Anjra ingkang puspitorum kasiliring samirana amri sekar gadung kongas kandanyo mawe raras retnane driya صل على سيدنا محمد Rasa
minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Kang teman kasarasan mingga kang mulian mugi tansah kasalira kunjuk dumateng sedaya para tamu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera mugi tansah tumantu dumateng kita sedaya. Panjenenganipun para sepuh minggahipun dumateng sesepuh ingkang winatu sagung pakurmatan ingkang kula bekteni langkung-langkung panjenenganipun para kiai, para alim ulama, para haji hajah, para santri-santriwan, ustazah dugi pangarsanipun agami ingkang sangat-sangat kula bekteni langkung-langkung para tamu kakung sabda putri ingkang sridan mudhun tumaruna tartemtu kagem Cakra Manunggal LPP ingkang kula tresnani ugi ingkang insyaallah kula banggaken. Sepindah saatipun monggo kita tansah manuku puja ngucapaken rasa syukur wonten ngarsane Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa bila wonten dalu kalenggan amit saking nugrahipun Gusti Allah wonten ing rati kaliyan tasih kepareng maringi mapinten-pinten kenikmatan hidayah barokah dumateng kita sedaya sehingga wonten dalu kalenggan kita sedaya saged pareng makempal manunggal ngraketaken tali silaturahim bila wonten ing pakempal ingkang sae ingkang dipun wastani pahargyan tasyakuran walimatul urus. Saderipun sholawat wassalam monggo kita tepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang insyaallah sareng-sareng kita tunggu-tunggu syafaat ugi pitulunganipun pinjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Para tamu, bila saya Pak Jiribun ingkang khidmatan keluarga Ibu Mugiem sekeluarga di dalam saking Laladan Kauman RT 29 RW Gangsal Kecamatan Pelausan Kabupaten Magetan Jawitan. Bila kalau siang kirang langkung tabuh songo dumugi paripurna sampun kepareng wontenaken tutup bocor pahargyan wisudan sakral Nak Mas Ayu Vina Julianti kalian Bagus Muhammad Arifin putra kakung saking panjenengan keluarga Bapak Suparskan Ibu Parmi di dalam saking wewengkon Pakelan Ngiliran Panekan Kabupaten Magetan Jawitan. Berkat rawuhipun para tamu dadosaken doa ingkang daini dhateng putra pinangan kalih mugi anggenipun kesampeyan samangke Vina Julianti kalian Arifin dados keluarga ingkang samawa pikantuk jodoh ingkang sejati saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Amin. Para tamu, juga pareng wonten siang dumugi dalu kalangan panjenenganipun Ibu Mugiem sekeluarga sampun kepareng karowaken kula sak kanca jangkep KMP Ketruk Sragen pangarsa panjenenganipun Adimas Teguh Wiyono saking Mojonoto Kedawung Adit Jaya Multimedia Video Shooting ugi AM Production menika sedaya saking Sragen mobilih mugi anggenipun ngaturaken panglipur dumateng sinipun tamu samangke para madya kaleksanan kanthi manggih kawilujengan. Ugi tamu kagem Pamentri Budaya Jawi ingkang boten saged tamu wonten ing pahargyan wonten dalu kalenggan wonten griyanipun keluarga Bapak Mugiem saking Kauman Pelausan Kabupaten Magetan saged mirsani wonten ing kanal YouTube klik saja di Adit Jaya Putus Multimedia. Terlebih Mbak sebagai Master of Celemutan Mr. Ju saking Sragen ugi tentunya sebagai vokalis artis penyanyi setunggal bogor sawiji kula tepaken dumateng sedaya tamu lintas provinsi. Bapak ugi mangke boten kesupen wonten kuis star bintang tamu ada Ica Kiswara dari kawasan Jawa Timur. Kalau tepangaken ingkang sampun kepareng rawuh wiwit saking sebelah kiring piyambak dari kawasan Lalung Karanganyar wonten Putri Jebret. Saking Kabupaten Sragen Kabupaten Gendo Ayu Zolan Icis ingkang salajengipun tebih mangetan dari kawasan Kota Proklamator Blitar, Jawa Timur wonten Sela Dewi.
tasih wonten di sekitaran Jawi Wetan ingkang bau neksa wilayah stasiun Wali Kukun Ngawi, Jawa Timur wonten Gedung Ayu Lydia. Pungkasan lahir di kota Madya Madiun, Jawa Timur yang sekarang sudah hijrah di Kabupaten Karanganyar Tentram wonten Tasya Nita Ciplu. Kami ceritalu, selamat malam, salam rahayu, salam budaya. Sugeng mirsani bareng kami keluarga besar KMB Kedruk Sragen.